Sesikan. Aransemen digarap oleh Sri Eko Widodo sing asta kendang dosene isi Surakarta. Ya. Monggo, yuk para kanca siaga ing diri sawe ganti. Dados. Sabar, Pak. Wah, apa kendang iki? Ya, sing kendang ya kuwi, heeh Mas Gogo. Ya, apa-apa iso. Ya, kok. Nah, wis siap, Bu? Apa sih, Bu? Dibutuh konsentrasi dan butuh apa jenenge kuwi manunggal yang antarane satu dengan lainnya. Oh iya, harapannya rada angel. Sisan ning garap sing angel sisan, karwane sing niru ki gen kangelan. Ya. Sak tiba malange awake dhewe wis ditiru wong, lha iki kudu membuat letupan-letupan baru. Ngombe sik. Wes go. Oke, yuk, terus. Bareng ya, kita desa.
konsentrasi sawangan nduk karo mendung mentiup kaya agahe payung ana ing jagat iki. Mendung mentiup